kang bengin tau manggono ning ati nisun saprene perimangge kerasa iku hangga wesun khawatir bakal kepalen maning isun wedi dilarani. Paribasane riko kelaksana nyanding isun dadi ulan hang bisa madangi isun siji hang sun jaluk nyang riko janji sing arep ngelio merko ati iki wis tau keloro. Kadung besok ati nisun wis riko duweni sun jaluk ojo riko larani. Kadung besok ati nisun wis percaya nyang riko sun jaluk ojo disio-sio mergane saturunge isun wis tau tatu wis tau tatu. Paribasane riko kelaksana nyanding isun dadi yo ulan hang bisa matangi isun siji hang sun jaluk nyang riko janji sing arep ngelio mergo ati iki wis tau keloro. Katung besok ati nisun wis rikon duweni sun jaluk ojo riko larani. Katung besok ati nisun wis percaya nyang riko sun jaluk ojo disio-sio mergane saturunge isun wis tau tatu wis tau tatu. Katung besok ati nisun wis rikon duweni sun jaluk ojo riko larani. Katung besok ati nisun wis percaya nyang riko sun jaluk ojo disio-sio mergane saturunge isun wis tau tatu wis tau tatu. Wis tau tatu wis tau tatu. Katung besok ati nisun wis rikon duweni
Sunjalu ojo riko larani.